Sawangen mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Mula nek omongke diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyen ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Mengko nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok. Panakawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe. Tinebena ngila duni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Raharja saklakumu Nering sambikala tebih saking rubeda. sesuk meneh nek sowan Alendra kuwi aja mung nganggo kathok tok Bagong. Sing nganggo tata krama, sing nganggo sopan santun. Nggih wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok gemburi kelir kok geger. Jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung. Iya Bagong. Nggih. Ngono to Bagong. Kasinggihan mongko gremes kula terus klambi kula uculi kula pepet teng mrika. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Ming arep gorek sing anyar. Mekaten sinuwun. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Oh nggih. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampan ana Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripeh dahyanana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora sang nganggo ira. Oh nggih, nggih kebablasen kok. Dadosaken kasantosaning lair batos. Iya Bagong prayogakna ya Panakawan. Nune nggih, sampun mboten kirang sekejul. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara Werkudara. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya prayogakna. Nune nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Panakawaning Pandhawa munggah menganggo kathok. Nek gandeng kowe Panakawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka Punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nune nggih, ada wedi kalih kula niku abdi kinasih. Ya prayogakna. Nune nggih. Bagong raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya tak tampa Panakawan. Bagong padha raja sapraptamu. Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjung. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nune nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat iki ora Bagong wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu wae. Inggih, nggih. Dos pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang sandang pangan. Inggih. Adimu ora mbageke aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Slamet aku. Dicilikke awake ndak kena lara jantung kowe. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajihe engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Ngono kuwi sing jeneng wanita kuwi jarwa dasake wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo Piyai Kakung merga wong lanang ki nek do marani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok ki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih.
Ngono? Nggih, estakaken dawuh. Aja sok wani diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Punakawan Bagong, Wonten dawuh sinuwun. ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Tebase disekol binung teling ron klapa. Apuren to, hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjatung sanipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Ora dadi ngopo Punakawan? Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng Ngopo Bagong? klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ah ukurane wis semene kok rumane. Kula matur karo bapak, jane bapak iki ana ngapa to? Bapak iki sebabe ngapa kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendhong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten iki akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arepa bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa, mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel e. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingkluk. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Baby sister. Apa? Baby sister. Werkudara genahno kuwi. Gah. Arjuna genahno. Mboten kemawon. Niku lho sing tukang momong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda.
Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undakan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Merga bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngaten? Iya, Bagus. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop kuwi lho, sapa jenenge? Mungsuhe Dasamuka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turun-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti claprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta ki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulowe iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik kowe padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih. Yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangane ku mboten bangun papan sing magrong-margong dumati saka Jamrut Hermutiara Gergene Jamrut Jumitiara Hergene. Ning bangun kayangane ku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan iku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem. Manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang, kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota Tunggul Naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan celmongan ning kraton. Orang ora apal Jamus kok Jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Puntadewa menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus miyang jimat Kalimasada.
Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sah diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen barep kakangku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak karo welang, pustaka jamus jimat lima sada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Koko Prabu. Mboten nampa kula arep-arep pisan. Nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae, monggo paduka paring-maringaken pusaka ketiga menika kala wau. Nggih, monggo Koko Prabu paduka paring-maringaken pusaka ketiga menika kala wau Koko Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nang ngenten iki terus waras. Nek ngonten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sakmangke mugi badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke rumiyin kula badhe rembakan kaliyan Bagong. Nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping hirika sang pinarwasa ing Yayi Koko Prabu wonten timbalan mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalaring ingkang ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa ta sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima sada kula nuwun mapunten nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah menika panintisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes. Kados to, upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero isa dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Jelek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean trebel. Bagong, aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau?
pancen kudu dipetung. Mangke riyen kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayane bapak urip ana ngalam padang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sorry. Wong emosi iki mbah karangan. Ana sing emosi ngene iki mbah. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak Nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka 3. Ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesrak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangne Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur kok. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo kok Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, delekke ndak tak gawake kethokan kuku. Werkudara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit kula diutus bapakne merga mung kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatane yae. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno ya. Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu sinuwun Ndorowati omong ngono to Le. Heeh Pak, tak pethokke. Sampean wani pethokan karo Bapak? Wani? Hah?
Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Nen. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika, Bagong, ucapku iki kandhakno Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa Pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Yem, wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wontenipun namung akiyu. Lho. Mban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni ae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula tak lapor kare bapak sinuwun. Ora pati nduga ngono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Darawati. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kemar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun. Kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku ki sugih. Lara ati iku. Andake bapakku tenan kowe. Ya wis ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati. Nek ora tak gawe kowe ki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece saben dina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung tunggal naga Pustaka Jamus Klimasada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna. Bagong. Boten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kaya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora sak kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe tak takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati? Mboten saestu. Minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki Nalendra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati. Ning wani karo pambegane sing ora bener. Pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati ku nuwun sewu. Ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Senopati Darawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinuwun Prabu Darawati?
bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Walik kowe. Ngedal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Ora bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut Njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Kowe omongane karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu. Melayu banter banget kok meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung ditutuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wis. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumangsaku anggere bolong kok mesti klebon. Wis. Iki nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Meripat gedine semono kok ora weruh. Peteng jenggulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki mrene cekel Satpol PP. Gong, lungguh sing penak. Ming arep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to.
Wah, pancen apa-apa. Nek pancen sing dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing ngopo? Nangis wae arep mati kok. Gong, Nun. aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon si Wandrawati. Terus Kongkon bapak. padha wae. Antasena Bagong kepruwen watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Ngamarta kok. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garukaca Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndrawati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncat, Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapuhi cangkemmu kowe karo Bendara kowe ya, Dik. Lali aku. Nang ngendika ora sembrono. Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus Mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulasana wong Ndrawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wek. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus Saiki kowe tak ewangi ora usah wedi karo Mak Cilik Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. terus Maju meneh. iki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki ditutha pisan wae moncrot sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Ki tak peres metu banyune. Weh. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iya. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing nang kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wah. Wis kene gawe yo. Teng endi? Oh, ada kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Mau piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nun, Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. oh nggih. Saniki? Yo. Wis yo. Kowe ngene wis tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjing awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Lan jeblok wetenge.
Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis wis yo. Ing Papang Sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo gong wis wis mlebu wis lho kok ora krasa ya Dian biasane iki krasa ya ora krasa aku wis ning awakmu empen apa wis wedan kok ora mbrenjul ora sedeng ya sedeng elok tenan terus kula niki kowe dadi wong ampuh masa tenan kowe pengen apa pengen mangan monggo iya ngopo kok ora sida mengko nek ora ambles aspale maduk ngono ya menyonyo tenan yakin kowe yakin iso ambles bumi nek nganti ora iso kok nyalahno aku oh nggih muni atingsun terus bumi nggih iso to saged e peteng banget lah iya jero bumi iki ora ana listrik wah mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Dede tenane. Iki tak panenane ning aja nganti wite ambruk dadi. Nek ning njeron bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Weh lah. Sapa wae? Kok guyang-guyu? Wah mayit to, asem kok. Kira ana cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kolegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramanata Jayamanata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami cukul rambutan. Ceblokke nang lemah dadi apa kowe? Malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake, Yen ngono kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Do tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Pangga tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu. Tanda dari Sekaran Sinom Barijoto. Sekaran Jinggo. Sekaran Jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ra tau iso. Tanggo gathel siramu. Apa? Tanggo gathel siramu. Tanggo gatheng. Wah, gatheng tak kira nek gathel lho.
Wong edan pecah. Ayo ngejak apa tak turuti. Aja mlayu. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karaku kowe. Kalah kowe karaku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ku ya? Sapa ya ngarang sik sapa iki? Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawiran iki aku digdaya kliwat ukur. Nemping kowe kon nyeblokke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Kene wedi. Ya, lah sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni kowe sarepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura, aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis nothoki gundulku nganti moncrot yang. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Aceblokke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kate. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya ngleleng, saya suwi saya ngleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengkulmu mlojot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyaki Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep tak teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mungsuhe dudu sapa-sapa? Aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng ae muni ya. Wani ngono, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabekti karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati iki tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ah, Wis kono kundur.
menawi dipun dukani Sinuwun Ndrawati malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampean kundur, rasa melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndrawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis daki kundur wae ning garwa ruci. Ngaten nggih. Nggih, ya pamit kula wangsul dene mati. Sampeyan niku pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sakkaing masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak para welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangen mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Omong kok senani crebang-crebung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Crebang-crebung kok ceblang-ceblung. Mula nek ngomong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyono ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok.